dilelipur mameser lingin orang kelipur. Pucuken pribasane wong demen rasa klesedan kang samin mimie jujur bagim kemadi tang duning kuri umang pribasane durung rena durung sampurna. Sing paling ganteng dewenge sareng memakung ciwarsi keding memeser ya keding mama warta nafsu si keding gimana mana mana si pung sedur ana jantekan yang warase aja tega suara lili saumure mama kunci warsingi mama wartangan nok susingi Paman Kombayana katuran sore pun paman tidak kenal dengan kau.
si derkol si bengkuk disapa ya tidak kenal, tidak kenal ku jangan mene-mene cuki mai sampun nyapa wong kang beli kenal ngira sapaan kang kenal mawon nyapa wong beli kenal ku eman cangkem ngira raja sing diawak karuan andene ngisun raja anyar ngastina Prabu Anom Ananta Sukma bagia setekamu ia tak terima nyi rayi suyudana katuran sarwipun kasubun raka Dwarawati kula tampi sapa wakmu Kresna Raja Dwarawati Dewa Kamanusan durung tak sengrama gancang tak periksa ana perlu tekani negara Ngamarta ana perlu karwana Kresna isun tak kamene perlu arepan ketemu karo Pendawa Lima ngendi Pendawa Lima perlumu prian tekani Ngamarta gampang tak terangaken yen wis ketemu karo Pendawa Lima karwana Prabu Ananta Sukmaya isun ing kene minangka wakil rayi Pendawa yen awakmu gelem nerangaken tujuan ning isun isun ngarepan nglarepaken awakmu ketemu karo rayi Pendawa petis manis plenrang banyu ning kacang pribasane wong agung si enak pisan pangucap enak pisan omongan nenek Mama Eserli ngajasuk lamun kang bakal sito sing paling ganteng buk ampun amit matur Gusti Prabu Kresna niku nyewune peraturan nyewune undang-undang sampun dipun robah mleng semanten suami kula turi enggal dipun terangaken kemawon ing tembe Kresna nglarapaken datang Pendawa mekonten sabajike karuana Kresna terus terangi sentekamene diresayaning Suyudana diresayaning Paman Kombayana kongkon matini Pendawa kongkon numpes Pendawa apa salah rayi Pendawa di pateni apa salah rayi Pendawa rapan ditumpes ning awakmu tujuane Suyudana karo Paman Kombayana ing temen negara aja digugat ning Pendawa ing temen negara aja dijaluk ning Pendawa kune ngadem-ngadem temen rangsane negarane sapa ku nebe gelem dijaluk ku woi negarane dewek ya pantas dijaluk wari Suyudana si mung dititipi Suyudana si mung ketitipan balik ke maningnya aja si dewa muarapan ngetuti penjalukannya rayi Suyudana yang aku kepaksarapan ngerusak rayi Pendawa masa kasina awakmu ku wisalah ndodoki negara Ngastina negara Ngastina ku dutundaknya awakmu negara Ngastina dudundake Suyudana dudundake Kumbayana beli wajib sirat dadi rajani negara Ngastina karwana Kresna salah bener isun bujareng kono kang penting isun nekamene mung diresaya mung arepan mateni Pendawa berani kau berani sama Kumbayana basane aja sokat gawe dugel ning pikirannya gawe mengkeling atine bapak panitia para sesepuh aja sok lamun
tresna nakres karnyu nyukar caki kica cemar marcem dorkol kondor kondor ini hari modar ini hari jidet arepan ngelawan wong sabrangan masa menang aku ngelawan wong sabrangan ini hari nah bocah sih takut angel kapan lanangane umari lanangane umari ngomong apa ya kamel lo pati undang wadia bala mangga wadia bala kesabrangan kabeh kresna ngalang-alangi ngamarta digempur para punta diremak dipukuli pingsanga sekalian si Derkol kondor ku anak-anak bayang ale iku luru baturnya lo olian bae kali-kali ganyari wong kangarpan gawe rugi baturnya ake ya gusti kama kuasa wong kamu konon paringan asuki bari eling pikirnya aja julalatan bae sayang beli tadi malaikat bae lah namun tadi malaikat bisa konon tak culik mot ning karung toli tak taleni tak kendirakan ning kali asat rong bulu dina ku mbandarne beli ambrol ta kurang ajar iku anggoran-gorane apan gawe rugi ning Gusti Pendhawa ku untung ora weruh Gusti Arjuna lagi sakit lamun weruh lagi sakit oh mundak seneng ya cakono ngeran ngatos-atos ngeran sampun wedi ngeran ning riki wonten wong tua ngeran wonten wong dawa umur ngeran ayo maju Candi lali lali
Bekasi tongol sing paling ganteng. Ubat. Kelingan kenang sayang. Gelinga kenang pelane. Senajan dilali-lali. Dilali pungur ora kalipun. Pada perang lawan hadangan. Pada jogrenyek lawan sedengerek. Rebut dingin sopo kali. Padangi berkaro batur. Maju terus pantang mundur. Membela di kabatikan. Membela di kabatikan. Kang bakal si tongol sing paling sayang. Sarang bapak panitia jasok lamun. Tunggak jatining pesarean. Nyendang asing model apa? Lepas kan? Datang bangsa burung. Gaciri mangsa bandia. Maju. Sabarilah. Maju. Sabato ya. Sapa wong kang pegat balengan. Bacikan tok pekaya. Kembangi rening rerangken. Gane kang tari nyawa. Blenake singe kula lakoni. Sengsara kang wis disengaja. Mati kang wingis diniat tinggi. Bila mati korban jiwa. Mung pecik pasti katitik. Mung benar pasti katengar. Ini sing lepak sing lepak singe paraning banyung.
wong bener pasti katengger. Wong salah pasti ketarang. Bonggan sapa kawitan gawe lantaran. Durung mati ngewis kewalesan. Hoi mudhun bakal seto laca sok aling. Bapak panitia kening sundi jalo kajalali sana baseng. Umur sini seumur masih kelingan. Mama kunci wangar si kang ditambangi. Mama eserli paling sayang. Mama wangerta nok susie keding. Ser mama yani, mama yudi mama dia. Sarang kang samin mimie cucu keding. Kang bakal sitol sing ganteng dewe. Emane wong seduluran. Emane kula sanakan. Kembang putih ning galungan. Sumpeliti ngati ati. Singa was tindak lakune saklewang sini saklewang godong yang pari. Rokok cendak pembuangan. Kegesakan janji kang dingin. Tegesakan omong kang dingin. Senajangan raga pak anggang. Tapi batin bebarengan. Batine sungkan pisah kangen. Di Adipati dengapa ndakom iku aja ndakom anyep. Iya tangi lah. Aduh ampun kang. Aduh ampun kakang. Sia wayamene yen mbak. Iya wis iki bar bliwani balik iki wis puas sampean iki. Kang bakal sitol bong kang paling ganteng dengeng. Hei, iya lu tengapa ndak kom gue? Iya ndak kom. Ndak saya puyeng kang. Tiap dengapa puyeng hingga dipukul nang bocah ireng lah kang. Bocah ireng. Hari para putra sejenis si enteng-enteng tangannya kang.
mung tekaning bocah ireng tiwas kula pasang endas. Endas tekang srong akan ngadepane tangan dikepelakan. Diangkat munjuk. Disapetaken sekuat-kuat, Kang. Peluk kan. Ya mau temu ya amo gak abot kena, Kang. Eh, masih wani bliki. Ayo. Bapak-bapak balik yuk. Balik-balik buta kira dah. Eh, pengisapan wong tua sombong. Ulos balik ya, ulos mari dipegal le. Ayo. Balik ayo. Mau jaga tato lora dok itu le balik. Ya, wis balik ya, cuma terus dipay duit. Ya, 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 balik gede. Mak terus diberesi sang sore mula tarik ya, ayo. Mau ayarannya pekar aku ngedo aku nunggang. Sampian warannya menggawe aku beritahu jawab pun go. Hari gelam terima duitku pegawainya kang bener bisa bener ya iya aja nangis ngajak abitannya terima duit dong ya tekan ini pegawain ngelem prem konon ngelem prem pikirian sampiannya kang bulet kala sire tadi apa nyewotation lo tua isen karo sire aku lah si kakang ewayemen disewoti pojok gunung nang kok akan serabi beli waya mena kakang disewoti ya untuk kakangnya sih ngajak balik sih lu ya balik ke surah mana harus bayar duit tongko iya sih bayar mana harus bayar harus bayar duit selamat ya lah cocok nih buci iseng wis tak kalah sega goreng wis dipangan ayo wis balik bros ludo kok lah lah madani urusan di watani sen ludo lah kurang ajar siapa sih dato Raden Gatotkaca raja muda pelawangan Pringgandani pakar baja negara Ngamarta pahlawan perang negara Ngamarta oh pahlawan nih paingan tak gagah dewek wani karesun ya wani kurang ajar nantang yen wani maju mene siraka maju siraka maju siraka maju siraka maju siraka maju kurang ajar nantang nah sih isun menit tuwai kapan ditantang utanganku keril kurang ajar cocok ini cocok cocok ayo cak panjang dia yuk sirah ayo ari lamon kekacal lamon kekacal persis kayak isun waktu nom aku buat hari sun waktu nol persis makanya nih aduh kumis kandel beli tipis aduh maksa bengintil kumis kandel beli tipis beli jenggote ora ruwet ora apa aduh sedap telaka-laka mis persis kayak kita waktu nom Gatot Kaca ya Gatot Kaca wani ini isun wani kurang ajar ceki semennya kang elanin tangan wani lara kiap kiap ya kaya bulus hai balas hai balas hai balas hai balas ludo kok hari Melayu sih gak mau mata sih kang hari Melayu gak mau mata Melayu gak mau sikil lah kasih Melayu gak mau mata ya rame kan Melayu gue deleng-deleng mene wong gede ditumpu apa sih kang ini kata Gatot Kaca lah aduh ya bener-bener bocah ke gede wibawa ya kang turun dipukul-pukul lah centangan sampai selodor kuah yang alaman peluk ning endas ya tangan nembe slodor atuh sukma pating turung balapan permisi ngoso sukma pan permisi arep pekar sampeyane sukma permisi ya los bleh warisane gue isun deh nah sing ngarep-ngarep warisan nanti iya beli kang ya arane kang ari warisanku kapan kang tuaku kang paling gede li kang kapan kang tuwe mati ku kenang kula li nah sih
pengen tanah karpe kurang ajar pengen anak karpe maksa baik kena mana mana tenggol bu jangan anak kakak ngawli belaya gemuyo iya isim ini gak buyu aduh doh harus ke pukul lima konon lo aduh kurang aja wah sok jong wani karo Gusti Gatut Kaca pungkat ngeran Gusti Gatut Kaca ngatos-atos ngeran kados pun didawung era nimbali pun kebal
karuan kakang. Awas ngati-hati bito tama karo raja anyar ngastini. Ora pati-pati paman kombayan yang resaya. Karena iku raja kang prawira, raja kang sugingelmu. Jagaan negara ngamartaya. Aja sampe mancing ning jero kraton. Kakang Semar karo Gatot Kaca bisa nahan wong astina aja kongsi manjin kraton. Ari Gusti Kresna isun kang arepan ngulati cunggring. Weh, aja diulati maning. Ngula bapane ben ngulati beli. Bocah glepeg kangeran. Bocah idan kangeran. Lamun bocah bener sih masa mekonona. Wong bocah bener sih lelungan ku pamit idin karo wong tua. Kuwun sih blunga pati kloyong-kloyong mawon. Ora ningene kersa. Besok tentreme negara Ngamarta. Warasrayi Arjuna kudu kenang cungkring. Tak tinggal sawetara. Mangga. Doya mijil saking langit pribasane rasai dan yen mis kelingan takdir kang ora bisa dipungkit kadar kang ora dipumpang rela mati korban jiwa membela ning kabecikan bapak panitia sarang memeser ikan paling emang balung balik dilikasan toleng galar najan langkah nanging kaya katuning bayangan kaya katuning impian kang bakal sitol wong kang paling ganteng dewe. Sapain aku ngisi-ngisi terkatung-katung cerme alas pribasannya ketuan badan silaka kang bakal sitong bang menur disepar dia wura-wura pribasannya yen wisupur yen wisupur aja lali karo batur ya kocapa ingga wonten dateng kahyangan pitung wiyung kahyangane pun sang yang wenang ya sang yang tunggal sang yang wenang sinareng ningali ingkang waya sang yang manik kang sowan giyangan dikang manik bagia setekam asuwun eyang kula tampi manik bahagia setekam rama kasuwun kula tampi gawe kaget ning pandelengan jrumojok tanpa larapan kaya bujuk den telorongaken ora gawe colok panakawan setepak kiper gedene ana perlu tekaning kahyangan pitung wiyung wonten sukarya eyang setunggal lami mboten kepanggi sapun niki kepanggi sembakangan kula nyuwun katampi datang eyang lan rama tak terima sembamu
Harwana Manik apa sirawis kelalen ning wangkit de eyang waktu dingin eyang wangkit ning awakmu dadiah betara guru ning kedewatan aja wani-wani mudun sang kedewatan serana nganggo pakaian jalalu nyuwun pangapura eyang kula mriki niki mboten sengaja aribri sengaja tekasi priyen umume wong dolan niku wis ana rencana wis direncana kakan sedurung-durunge ari muni awakmu bisa ngaja si priyen kula siwek dados burone cungkring cungkring ku sapa cungkring niku putrane Kakang Semar tindak laku kuning mama seri wong kang paling sayang dewek mama kunci warsinya gede mama warta kang bakal aja sok ngelamungun gitu asale pria segolongan bentrok segolongan cungkring amit matur eyang cungkring piyambake nyuwun keterangan dateng kula piyambake taken bab tangawut apa sebabe tangawut diwacai dingin boten dipun tulis nanging bismillahirrahmanirrahim kang diwacai kari ditulis kula moten ngertos niku sanes ilmu kula niku ilmu ning para nabi yen sira ngerti mokonen ya syukur kenang apa jungkringe digawa mene nawen mikir mekenen manik yen seng awakmu ku pantangan tekaning ramamu pantangan tekaning eyangmu gaya pantangan yen mokonen berarti awakmu karepe belok sijiku belok kabe karepe teles sijiku teles kabe nyuwun pangapura pituturan kemawon bili cungkring boten ngertos bili cungkring boten uning amit maturama yen makaten dipun pitutur kemawon rumiyin bili cungkring nampi pituture rama bareng-bareng dedonga ngalia iku bocah tekam ren mane-mane wong anak-anak najan tekane warase aja tega selawase aja tega pisan saumure bapak panitia para sesepuh mame serlinge bang ireng-ireng kenenake kang karyawang mama wartang blenake sing kula lakoni sengsara kang wis disengaja mingin mimin jujung yang bekasi tong rela mati korban jiwa ga dukung cungkring bahagia setekam kasuwun kula tambi cungkring bahagia setekam kasuwun kula tambi lo panjenengan weruh ning kula iya weruh apa sira pangling ning isun cungkring ah iya beli pangling maning nembe ketemu sinten panjenengan yen sira pangling isun sang yang wenang buyutmu iki sang yang tunggal bapak tuamu ah jadi wong tua nyuwun pangapura wah bapak tua yut bapak buyut iya wis ora papa cungri ayo duduk kula kang salah bapak duwe anak putu pirang-pirang nang pernah dadi jak dolan ning wong tua kah durung pernah mantenan dinaraya kowe ta kabeh-kabeh wong sepada plesir dolan ning wong tua piknik bapak sih boten ning omah nyempot ben pinggir
dudu salah Semar kang salah isun waktu dingin Ismayan jaluk ngawula tak idini tak wangkit Ismayan awakmu ngeli ngawula los omong-omongan titi sewong manon omong-omongan turune wong abecik nanging aja ngeli ketemu karo isun kang dadi wong tua karena yen wong duwe pegawaian digawa dolan wong tua ku pegawaiannya kelipur kelalen jengring mokon-mokon beku dawa ana perlu takameni wonten perlu kula badhe nungsum buron langka kidang laka menjangan laka sato galak kang liwat meneh buron kula mamang sangyang manik buron kula mamang guru asale priyen cungring tak takone beliau bisa jawab balung balai delika santulim galana jan langka nanging kaya katuning bayangan gaya katuning empian gaya katun beningi kipiga panotak iya beli bisa jawab bu tentunya beli bisa cuma beli bisa lu beli pantes mangguru ku pengatur pimpinan masa mangguru gobloknya pada karo kula lamun kula goblok li pantes kula sih beli tadi kemit-kemit tajan apakah ditakokakan ning awakmu kula kepengen uning dateng bedare tangawut apa sebabnya tangawut diwacai dingin ora ditulis nanging bismillahirrahmanirrahim kang diwaca kari ditulis bapak buyut bisa ora bisa jonggring yen sang maniku pantangan tekaning isun gaya ora bisa bapak tua bisa ora bisa jonggring pada karo omongnya rama ya orne wong tua-tua goblok kapan goblok ajorip maning mati besok kering eling kring wong tua nyebut ke nyebut but istighfar kring aja ngelawan wong tua kini siran namanya ketemu dilawan selawan wong tua kowe kenan doka ngapain ngomong? Ayo ngomong. Belek. Bocah sila kasih man. Aja nak melu-melu. Tak melu-melu. Tak pukul ning isu. Betik mati belanak mungkin beluran. Becik baik kan hati-hati masih anak wong seduluran. Masih enak kan wong bebaturan kang Bekasi tongol mameser lingi masih enak wong seduluran dukung yen beli gelem terangaken li bungkan ora peduli wong tua ora peduli sembahan beli gelem nerangaken tak pukul urang ajar ngomong ning wong tua orang sopan santun tembe ketemu wis nglawan yen sirawane ning wong tua kenang doraka doraka biasa tepang Oh,
bayarannya cungkring ke temenan kan entung. Temenan orang kena dialogakan kah? Nah, saya sih pakai by ways. Wong ada cungkring sama konon. Sayang orang beruning dalan beli tung. Lamun orang beruning, lamun musim beruning dalan tuh lidu yang kosih balik temenan tung. Ngintil-ngintil cungkring sama konon beli sih nelewatir tung. Ari iki Betara Guru Simbu mending paman Jerajate. Nang kiyen le. Sang yang wenang sang yang tunggal ku bapak tua karo bapak buyute. Dilawan. Ya wis paken bae. Yo kae dikintil bae ya wis. Iya. Melu be melu wis melu. Bapak ditinggal ucuk inge bapak tekenang apa apa kowe. Oh. Ketempuan. Oh, patuh telak maning sih. Ya jam ii ya kono sih. Mung iki kenang bentong ore le. Bocah angel ari bocah dawa. Ari bocah dawa ku angel wangkot. Saya kayak dikitil bae saya dikitil namen dilah cupinge lah mumpung durung ngato lah. Pangen dipikir kayang gagas selawase kayang gagas saumure senajan dilali-lali anggar bilali dilali perorakli perotan balawas jadi kelingan bapak panitia para sesepuh bapak malang alon-alon taliwaton pribasane bagian alon asal kelakon kender kawat kender pancing pribasane bapak panitia para sesepuh sapa sing gawe lantaran pasti bakal.
pamlajaripun sang yang wenang tunggal manik pun prapta dateng kahyangan umbul petung tempatipun sang yang wisesa nurasa yasang sang yang wisesa sindaran ninggalin kang puter kang sowan giyangan deka wenang bagia setekam hasuwun ramakula tampi tunggal bagia setekam hasuwun eyang kula tampi manik bagia setekam hasuwun nuyut kula tampi haruana wenang gawe kaget ning pandelengan awak mudolan ketelu putu ana perlu tekani mumbul pentung wonten perlu rama kula mriki nyuwun tulung dateng rama kula siwek dados burone cungkring cungkring ku sapa cungkring niku putrane Semar asale priyen seset golongan cogrek sesedulur bentrok piyambake nyuwun bedare tangawut kula mboten saged nerangaken yari sirep ing ngerti atakaning rama ga ora ngerti nyuwun dipun pituturi kemawon bilih pituture rama dipun tampi mundur cungkring atakamin menawa tak pituturi dheweke gelem ngelamun rasa ningati ngelamun rasa ningati yen wiseling nampe kelingan panung cungkring bagia setekam kasuwut kula tampi sinten panjenengan weruning kula leluhur mu cungkring leluhur sinten yen dorong kenal isun sang yang wisesa nurasa ya isun wah wong kayu walang tong anu kono mawe lanangane nok ici lanangane nok ici tole ganti lanangane bisawi apa ya bisawi sawe wong selangit ka ngundange pun apa mula ngundang ning wenang apa ngundang ning bapak buyut sedure bapak tu bapak buyut cangga ya isun ki cangga ira nyuwun pangapura bini kula lepak asale priyen cungkring wong tua diudak-udak asale wong tua goblok sih